Para sedherek ingkang kinasih wonten ngarsanipun Gusti Yesus Kristus, sugeng pinanggih malih kalian renungan padintenan Sabdo Winedhat. Kula Penatua Subantarjo saking GKJ Ganti Warna. Dinten menika kaparingan jejer pitutur kang kebak katresnan lan patuladan. Linandesan pangandikanipun Gusti saking setunggal Korintas kawan ayat 12. Bab iki ndak tulis ora nedya gawe isinmu, nanging kanggo ngelingake kowe kabeh kang dadi anak-anakku kang ndak tresnani. Para sedherek ingkang kinasih, gegayutan kalian wontenipun padudon ing satengah-tengahing pasamuan awit wonten warganing pasamuan ingkang ngegung-ngegungaken Paulus punapa dene Apolos. Kanthi kebak raos tresna kados dene tiyang sepuh paring pitutur dumateng putranipun piyambak. Rasul Paulus ngemutaken lan paring pitutur dumateng pasamuan ing Korinta. Paulus ngemutaken supados peladosipun Gusti menika katampi kanthi sae, dipun ajeni lan boten dipun banding-bandingaken. Sanesipun menika pasamuan ugi kedah njagi karukunan saha wetahing pasamuan. Kanthi alus lan kebak raos tresna, Rasul Paulus paring pepimut lan budidaya njagi sesambetanipun kalian pasamuan ing Korinta. Rasul Paulus ugi ngutus Timotius minangka sulihipun lelados wonten ing satengah-tengahing pasamuan. Kanthi pangajap supados Timotius tansah ngengetaken warganing pasamuan babagan pranataning gesang anyar ingkang sampun nate dipun wucalaken. Ugi murih pasamuan sami nulodo lampah gesangipun Rasul Paulus salebeting lelados dumateng Gusti. Kangge ngemutaken sedherek patunggilan ingkang nindakaken kalepatan pancen saestu boten gampil. Saking waosan menika kita sinau kados pundi ngemutaken saha mituturi sedherek ingkang nindakaken kalepatan. Inggih menika katindakaken kanthi kebak raos tresna, patuladan lan kanthi pengangkah supados tiyang menika boten ngambali kalepatanipun malih. Sanesipun menika wigatos ugi kangge njagi murih karukunan menapa dene wetahing pasamuan. Amin.